leren dhisik, lek arepe kentu ki leren dhisik. Ojo lali jempol bolo, jempol beh pelit-pelit mento jempol. Makane jaga stamina tubuh. Lek pengen ngentap-ngentup sogok-sogok iku badane ojo terlalu capek. Jangan terlalu capek. Jaga stamina. Nek arep iclik ngono kuwi, leren dhisik ngono. Lek kerjamu okol, pancene nggak acengan. Karena apa? Organ tubuh melemah karena terlalu dehidrasi. Iku akhirnya melemah. Kacukmu iku lemes. Kacukmu ki sakjane kacukmu pengen ngentup, tapi otot-otot rogomu iku lemes karena kekeselen dehidrasi terus akhirnya melemah. Tapi manukmu aceng, paham aku. Makanya jangan yo lek kerja okol iki yo nek pengen uwijlik ngono kuwi yo rehat dhisik kayak gitu. Ngono. Nek siang sibuk maleme numpuk. Numpuk apa ya? Numpuk kasur lah. Jadi wong lanang ki lek terlalu kerjane okol biasanya gitu. Biasanya kurang fit. Gus kowi. Makanya kurang fit. Ya kayak gitu, kurang fit lek kerjane okol. Makanya enem obat kuate opo lek iso aja nggawe obat kuat. Awan wonge soro Bu. Dadi lek bengi gare kesele yo awakmu kerjane iki yo piye yo. Ya iku lah. Tapi ya disempet-sempetne raketang diutik mok kelamuti sampai VVE bojomu lumer ben menghindari perselingkuhan lho Cah. Lah wong menghindari perselingkuhan ben bojomu ki ora golek ontol nang jaba, ben kowe ora golek bawuk nang jaba ngono. Aku iki suweneng gendaan sor gedang ngono karo kelamut-kelamut kentang. Lamut kae. Jare kancaku nem kowe seneng nglamuti kentang sak gedange. Ngono ki bolote ra mbluduk duancuk, resik-resik bolot nem jarene. Ing nglamuti gedang ne jarene bolote luntur mbluduk jare. Jarene ngomoti kentang. Kancaku cocote bosok kabeh kok. Tapi yo enak lho, seni lho. Apa neh pucuke lek diklomoti ngiler-ngiler. Lumer-lumer no malah tak ngidolanan tak odot-odot ngene koyo jan koyo piye ya koyo enek kesenengan tersendiri koyo enek happy tersendiri gitu loh koyo yo koyo enak ngono lho karena apa manuke wong lanang ki dolanane wong wedok rasane piye ki yo mbuh karena manuke wong lanang kentange wong lanang iku dolanane wong wedok makane wong rabi ngono kae hadiahe apa hadiahe manuk sak ndoke ya manuk sak ndoke hadiahe wong rabi wong lanang hadiahe apa ya susu sak nganune kurungane manuk gitu. Ya enek pangananku 4 sehat 5 sempurna. 4 sehat 5 sempurna iki apa? 1 gelas susu, telur, 2 biji telur. Iya toh, 1 biji gedang. 1 biji gedang. Lah pepayane lagi. Lah terus ya sayurane ya ngoclok iki, ngoclok oblok apa kuwi. Ceritane gitu ya. Iku jenenge 4 sehat, 4 sehat, 5 numpak ya toh, 5 sempurna. Sempurnae apa? Ngentu lah. Ya wong gujuke hancur. Catur kowe nyapa guyu tur. Ya iyalah. Apa meneh ra kentu layune. Wong kentu is good, kentu is good. Ora ngerti ya. Wah ya, halo, welcome to my YouTube channel. Bonsai 600 Iclik. Nganu,
kita akan membahas kentu. Kentu is good, kentu is good.